Udan terus awor nuwun sewu Gusti Ayu teka sak mangke mandhap saking telenging kreta kula kacegat lampahipun anggen badhe tumuju wonten negari ing Maespati Sumantri kula wonten dawuh Gusti Ayu Citrawati yektine nggonku ngalembono marang sira kuwi lair terusing batin atiku gumana musik gumun setahun jengleng sendeng ning atase sira kuwi mung anak Brahmana ya pendhita saka gunung nanging malah keduga bisa ngundurake marang ratu sewu negara malah kepara ngukup putri Dumas cacahe 800 ingkang samengko wis cumandhuk mapan ana ing praja negara ing Magadha. Inggih. Sumantri elok timen kahananmu. Lair batin nggonku matur kaya mangkono ora mung pangalembana ingkang lamis. Merga kowe bisa ngundurake ratu sewu durung karuwan Gustimu Prabu Arjuna Sasra. Bisa ngundurke marang mungsuh. Sumantri, aku arep nyuwun pirsa karo kowe. Nuwun sewu. Sampun ngantos paring dawuh lan paring pangandikan ingkang kados mekaten Gusti Ayu. Badhe nangjihaken perkawis menapa? Wis kakukup lan wis kelakon kabeh sing dadi panjang kamu. Panjangga kula ingkang kados pundi criyatanipun dering kasembadan anggen kula tinampi pasuwitan kula tersanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna. Ya saora-orane sapiranganing gegayuhanmu wis kasembadan mbok kukup. Inggih. Aku arep takon karo kowe apa kira-kira kowe ora duwe krentek nggon arep nyoba marang kaprawirane Sri Harjuna. Merga miturut panemuku Sumantri bakale kuncara anjaying bawana derajatmu yen to kowe bisa ngasorake marang Prabu Sri Harjuna katitik saka pangorbananmu lan lelabuhanmu kadegdayanmu kuwi ngedapi-dapi kowe bisa gawe lumpuh ing Nalendra sewu negara apa ora arep mbok coba Sumantri gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon lir genjang ing alis risang mawa gandrung Duh Gusti Ayu mboten pantes menawi kula lancang badhe anantang dhateng Nalendra ing Maespati sekawit kula sowan wonten praja negari Maespati menika kula badhe ngenyam kamukten kula badhe suwita wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna malah sak mangke jengandika paring dawuh kula kedah nyobi neter dhateng ketrimaning gesang kula sarana badhe ngasoraken kridhanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna dosa menapa ingkang badhe kula sandhang Sumantri kula wonten dawuh tak kira Sinuwun Prabu Sri Harjuna ora bakal ndhawahake pidana yen to pancen dheweke netepi bawa laksana minangka Nalendra lan iki uga dadi kekudanganku yen to kowe gelem nyoba marang kasudebyane Prabu Sri Harjuna aku gelem kaboyong ning negara Maespati nanging yen to kowe ora gelem nyoba marang kadigdayan lan kasutapane Prabu Sri Harjuna
taun ana windana aku ora bakal mlebu ning kedhaton negara Maespati Sumantri. Seswa matur marang Arisan Mahayagi Sang Wipra kadiparaan kula ngaturaken sembah dhateng Gusti Pati inggih Rekyana Pati Surata. Yo Sumantri tak tampa wis katon bali muring Prajanegara Maespati. Inggih. Kepiye kabul kawusanane? Nggonmu ngundurake marang Ratu Sewu Negara lan keduga mboyong marang Dewi Citrawati apa kasembadan. Aturing dhateng Rekyana Pati Surata. Bilih sak mangke kawontenan kula kasil ngunduraken Alindra Sewu Negari kanthi ngginakaken dhedhasar nguluruk tanpa bala menang tanpa ngasoraken lan kula ugi kapasrahan wujudipun Putri Domas cacah 800 ingkang sampun kepareng cumandhuk lan mapan wonten negaring Magoda. Kejawi saking menika ingkang langkung wigati Gusti Ayu Citrawati calon garwa Nalindring Maespati Gusti kula Sri Arjuna sampun kepareng badhe kaboyong wonten negari ing Maespati Rekyana Pati. Bagus. Yen ngono pancen kowe ora mung kandheng ning pangucap sing dadi ucapmu kababar dadi kasunyatan. Iki banjur ayo tak kandhi sowan ngursani Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Yen to pancen wis kasil tak tonton bukti nyatane Dewi Citrawati pasrahna kercani Sang Prabu Sri Arjuna. Nuwun sewu wekdal sak mangke kula dereng saged sowan wonten ngersanipun Sang Prabu Sri Arjuna lan kula dereng saged nyowanaken Gusti Ayu Citrawati. Sababe apa? Wonten awula ingkang kedah sing ngandika pasrahaken Rekyana Pati. Iwang Candra wis gumlewang ing imbanging Cakrawala wayahe wis kakak sing arame swarane soto
kokoloro sesaoran Niwang susmana mangan dilenuwe ana sasmintaning sun jagat Pati Surata kula wonten paring adhawu sowan ana ngarsaning sun teka masrahake wujuding Nawala nggih pareng kula pasrahaken wujuding Nawala kawuning ana sinuwun Nawala menika kula tampi saking Bambang Sumantri ingkang sapangking sampun keduga mapan wonten ing tapal wates negaring Maespati nanging teka ingkang damel bingung raos sing manah kula Bambang Sumantri boten purun keduga kula kanthi sowan criyatanipun piyambakipun sampun kasembatan boyong Dewi Citrawati malah samangke awel badhe kula kanthi sowan kursa paduka malah masrahaken wujuding Nawala menika ndak surasane Nawala iki Surata Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung yen Nuwun sewu sinuwun teka Gusti kula Sinuwun Prabu Sri Arjuna namung mesem kewala kenging menawa surasaning Nawala menawa Pati Surata kula wonten dawuh mangertiya yen to Nawala tak suraca urut sawiji mbaka sawiji surasaning Nawala jebul Nawala iki mau mujudake layang penantang perang mulanane aku mung mesem iki aku mangerteni marang apa kang dadi ancas lan gegayuwaning Bambang Sumantri kepareng padu kados pundi marata diake pasrana busana kanalindran bakal tak wiwiti tanding yuda marang Sumantri Laruta sangking kutha sang Kurukula yen tan mutusa sang Sri Prabu Arjuna Sasrabau ya jagat pangestungkara Bambang Sumantri kuwi iya dasar kepara nyata keparat teka elok timen kuwi ninggal Subasita lan ninggal tata krama pancen sing tak anggah bisa apa aku bisa adu-adu sing balung leting kulit marang kowe ayo rupak wani jembar wani marata diage kayana busana kanalindran ndak cawisake agemen tumuli aku kalawan sira bakal tanding boboting yuda wis pancen wibawaning nggonmu nggunakake busana kanalindra marata diage bisa apa aku bakal bisa mangerteni sepira kridamu lan sepira kadigdayanmu Sumantri kula aturi mas paosaken makna sastra jendramu matek wajijaya kawijayan Prabu Sri Arjuna Sasra
soran kridaning Sang Bambang Sumantri. Nalika semanten mboten mangertosi kawontenan nalindring Maespati Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau digdaya kliwat ukur. Nalika semanten ya amatek dayane ngaji pameling nglepasaken senjata cakra nalika semanten ngener dadaning Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Semanten nalindring Maespati amung kendelan kewala nyumurupi kridanipun Sang Bambang Sumantri ingkang wis kasil den asaraken kridaning dening Sang Prabu Sri Arjuna. Nalika semanten dupi mulat lampahing senjata cakra kebat kaya kilat kesit pindha tadhit. Nalika semanten aringot manahing Sang Prabu Sri Arjuna Sasa ya matek Aji Jaya Kawijayan mantram sakti guna kasantikan matek aji mantram Triwikrama. Nalika semanten ical wujuding Nalendra Maespati ana buta sak gunung anakan gedhene. Ra umum nenggih Sang Prabu Sri Arjuna Sasra ingkang Gusti Wikrama dados wujuding brahala mulat lepasing senjata cakra ngener dadaning Sang Prabu Sri Arjuna kaya-kaya luluh ana daya pangaribawa ingkang keduga damel senjata cakra lulut kampilut marang Nalindring Maespati. Nalika semanten senjata cakra datan kawiyos mejahi dhateng Nalindring Maespati manjing wonten ing kancing glunging Sang Mata. Sumantri, aku wis dadi buta sempene gedene. Apa kowe isih arep wani karo aku arep wani nantang marang Nalendra Maespati? Oh, gulung untal malang kowe. Oh. Ah. Ah. Oh. Oh. Suramarata Jayamarata parat
ngungasake marang kaprawiran kowe. Malah ngicalake marang pusakaku senjata cakra ya ben. Sing ngungasake kaprawiran iki kowe. Lung babak kulit mudrung putung balungmu kowe nglepaske pusakamu sing wujude kaya gir becak. Ngener dadaku aku mah dadi buta. Ayo. Nah kowe sujud kaya ngene apa kowe sewani karo aku Sumandri? Paret. Taun ana windana yen ta durung mlundung mestakamu durung lega rasane atiku. Sinuwun sampun. Dewi Citrawati inggih kula aturi ajar kula aturi sareh sinuwun kula aturi sareh teka dadi meper marang mobal babaling kanepsonku nggonku bakal menehi paukuman marang menungsa ingkang pakartine wis mulang sarah sinuwun nyun pangapunten sedaya lepat kawula awit patrap kula ingkang wantun anantang dumateng paduka sayektosipun anggen kula nantang menika kula nggadahi dasarmu apa teka ancasmu karep ngasorke marang derajat lan kalungguhanku ana ngendi dasarmu apa Sumandri kula menika namung badhe njagi lan ngreksa dateng perbawan kanalindranipun Gusti kula pun Sri Arjuna Sasa ucap rasani dening sangjaning para kawula dasih sampun ngantos dipun damel rarasanan dening sangjaning para kawula teka nggade gegayuhan lah kok namung utusan kalian Sumantri ning atasipun paduka menika Nalindra teka mboten budal piyambakmu pusayembara ya jagat pangestungkara Sumandri kula wonten dawuh teka luhur mangkono labuhanmu ya bareng tak titi priksa sartane ndak glejah kanthi permati jeneng sira pantes yen tak tampa pasuwitanmu marata diagi wigatekna sartane pidhangetna Sumandri kowe tak patah lan tak angkat dadi patih nglebet utawa patih jeruk lan tak paringi tetenger utawa pusaka asma kowe nggunakna jeneng Patih Suwanda Sumandri aturaken genging manwun teka sakmangke kula sampun tinampi pasuwitan kula sinuwun ya tiba padha-padha malah wis kelakon kaboyong garwaning sun Yayi Dewi Citrawati sinuwun nyuwun pangapunten Yayi Citrawati apa menapa lepat menawi kula matur Yayi Dewi Citrawati arep matur apa kula kesupen bilih wonten kelangenan kula ingkang mapan wonten negari ing Magoda inggih menika wujudipun taman aranipun Taman Sriwedari ingkang mapan wonten ing Gunung Untara sinuwun kula nyuwun lan kula kepengin saestu taman pun boyong lan pun putra mapan wonten praja negari ing Maespati nanging kula mboten kepengin menawi samangke ngantos wonten godhong ingkang gogrok sinuwun Patih Suwanda
atiku. Ning atase jebul kaya mangkene abote dadi wakiling Nalindra. Ya. Nanging aku bingung kepiye carane lan sranane nggonku mboyong taman. Mongko ora cilik. Taman kuwi tak kira pancen gedhe, jembar. Lan iya to. Bingung rasane ngatine Suwanda aku kudu kepiye. Kakang Atri. Sukasrana. Kang. Yata laruta sangking kutha yen tan mutusa sang sri. Ngopo kang kowe kok dedleweran? Kowe kok nangis ki kowe deleweran ki nangis apa ngoweh Kang? Aja ngawur to aku ki bingung. Bingung mulane aku ngelipur ke karo kowe Kang. Aku ki ngerti nek Kakang Antri ki bingung. Sukasrana apa Kang? Aku wis tinampa pasuwitanku minangka patih mlebet utawa patih jerit. Aku diparingi tetenger patih Suwanda. Memelu seseneng ya Kang ya iya. Ning apa kok bingung ditampa dadi nayaka kok kowe bingung ki sebabe apa Kang? Mergo Prabu Arjuna Sasra dawuh. Iya, aku kinen mboyong Taman Sriwedari kelangenaning Gusti Ayu Citrawati. Aku bingung Sukasrana. Oh alah. Mengono to Kang. Ya, tetakira aku ora bakal kangelan Kang. Sukasrana wis aja mbiyantu aku. Wis to Kang. Jenengku ki Sukasrana. Suka ki seneng, sesrana ki dalan utawa lantanan. Aku ki seneng nek dadi lantanan. Wis sing ayem ya Kang. Taman tak putri tak boyonge ning negara Maespati Kang. Iki wujud Taman Sriwedari. Lelaki niki ngangkat mbedol muter taman kaya ngene iki tak kira gampang. Peperandek puno ke Kakang Suwanda kok ora iso memalah bingung ki kepiye ya tak cobane ya Kang muga-muga iki dadi srana derajatmu munggah ya Kang ya.
jagat pangestungkara pati suwanda kula wonten maring adhawu teka kasudibyanmu ngedapi-dapi teka bisa kasil mutrel tumuli mboyong taman Sriwedari. Inggih. Ya mung Yayi Dewi Citrawati kula wonten dawuh. Titipreksan mbok menawa tandang gawene pati suwanda nguciwani atimu. Titipreksanen kira-kira ana godhong ingkang gogrok apa ora? Mistaken dawuh sinuwun. Lumebet garwa ing Maespati nenggih Sang Dewi Citrawati wonten saklebeting taman Sriwedari. Nalika semanten Dya titi priksa sawiji mbaka sawiji setunggal mbaka setunggal wekasan lega sarta marem kang dados manahing Sang Dewi Citrawati awit datan wonten ron-ronan ingkang gogrok nadyan namung setunggal ananging eling-eling ingkang rayi saking Sang Pati Suwanda ya Bambang Sumandri nenggih Sang Bambang Sukasarana ingkang rumaos sayah nggenya alampah amboyong taman Sriwedari wekasan sumendhe ngaso wonten sak ngandhaping werksa ageng nalika semanten garwa ing Maespati ingkang nyumurupi bilih wonten bocah bajang ingkang mapan wonten sak lebeting taman jeleh-jeleh kepatihan jerih matur saing Sang Prabu Sri Arjuna. Sinuwun, sinuwun. Senjata pitulung. Yayi Citrawati ana apa? Ndak dawit niti priksa kananing taman lah kok dadi anjelih-jelih kamigilan. Ana apa Yayi? Yayi ana. Ana apa Yayi Citrawati? Mboten ngenten babar pisan. Nalika kula nyumurupi kawontenan wonten madyan ing Taman Sriwedari ingkang mapan wonten sak ngandhaping werksa ageng wujudipun bayi bajang wujudipun buta sinuwun kula ajrih sinuwun kula ajrih. Jagat pangestungkara ora pati ndugamana. Pati Suwanda kula wonten maring adhawu. Sapa mungsuh ingkang wani mlebu wonten madyaning Taman Sriwedari? Pati Suwanda wonten timbalan. Tak pasrahi pusaka buta ingkang mapan ana ing sajroning Taman Sirnakna. Oh. Nalika semanten Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabawa ingkang paring wujuding pusaka dhateng Sang Bambang Sumandri nenggih Sang Suwanda ingkang rumaos bilih ingkang mapan wonten ing madyaning taman
nenggih ingkang rayi Sang Sukasrana eling-eling ingkang ngamuter saha mboyong taman Sriwedari ingkang rayi Sang Bambang Sukasrana pramila mung kendhelan kewala tinimbalan alindring Maespati Sang Prabu Arjuna Sasrabau ewuhaya ing pambudi lewung bingung penggaling Sang Pati Suwanda datan kawya sing aturipun Sang Suwanda amung ketingal daleweran punang was penging menelsi wonten pasuryaning Sang Pati Suwanda mangkono wijining pandika Sang Prabu Arjuna Sasrabau Pati Suwanda wonten dawuh sinuwun jeneng sira tak dawuhi supayane mateni lan nyirnakake wujuding yaksa ingkang mapan ana sakjerone taman lah kok malah tangisan tawang-tawang tangis kena ngapa nuwun sewu menawi kula kadhawuhan mejahi dhateng yaksa menika kula mboten saged sinuwun kula mboten saged Suwanda yaksa iku gawe ajring garwaning Sun Yayi Dewi Citrawati apa ya bakal kelakon ora mbok sirnakake iya gage budal yen to jeneng sira ora budal aja ngaku sartane aja mbok anggap ingsun nganggep yen to jeneng kita kuwi patih ingsun maneh Suwanda nuwun pamit Sukasrana adikku bocah bagus apa ya bakal tegel pun kakang nyirnake marang si Adi pun kakang bingung Yayi pun kakang bingung kepiye anggonku puji kamangka yen to tak estokke iki dawuh Nalendra nanging yen tak estokke aku kelangan tresna adikku Sukasrana kaya napa ngomong kaya napa ngomong sapa ya lho kakang Adri kang iya Sukasrana iya Di ngapa kang kok kowe nangis meneh kowe keneng apa kang iya Sukasrana iya aja mung iya teta kang
kowe iki nangis kekeneng apa Kang ngomong Kang aku ora gelo Kang ning perkara apa Sukasana adikku pancen aku entuk dawuh Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu iya dawuh piye sing nuwun Sri Arjuna Kang kowe turu ning Taman Sriwedari Gusti Ayu Citrawati leledang jroning taman nitik kahananing taman nanging bareng Gusti Ayu Citrawati weruh marang si Adi Gusti Ayu Citrawati jelih kamigiran banjur dawuh karo aku Prabu Arjuna Sasra dawuh karo kowe kepiye Kang Sinuwun Prabu Sri Arjuna dawuh karo aku iki aku diparingi pusaka ingkang awujud curiga suwanda buta bajang ingkang mapan ana ing taman kudu apa Kang kudu mbok pateni suwanda alah dadi kowe iki kon manteni aku ngono to Kang iya lan nek ngono mbok iya Kang mbok aku dicipateni wae lelawong aku urip ana ing alam donya ki wis tau diparing urip karo bapak nek wong urip ki ora langgeng Kang tegese bakal manjing alaming pepati manut kodrat lan dalane dewi-dewi monggo mbok menawa dedalanku pati kudu kaya ngene ya tak tampa kok Kang aku ora serik karo sampeyan aku ora mangkel karo Kakang Atri nek pancen aku nek kudu ngono mbok ya to pateni aku ora apa-apa Kang la wong menungsa ki ra ya bakal do mati kabeh ora iso wis to Kang mbok menawa kewajibanku ning jagat iki wis rampung dadi upama aku mati ki uripku wis sah kakek Kang patenana ora iso Sukasana ora iso aku tresna karo si Adi Kang apa jenengku ki Sukasrana suka ki seneng srana ki lantaran aku kudu dadi lantaran kabagyane kakangku tuwa aku ora apa-apa Kang tenan aku ora serik karo kowe aku ora mangkel karo kowe iya wis ki gak dadi suduke nang wetengku kek bendang rampung uripku Kang Sukasrana aku ora bakal iso nglakoni iki pusaka kaparingake marang aku Sukasrana lha iya Kang lha apik ngono kok iki wujude kekeris kekelengan kang ora ana pamere Kang iki jan gunane mung nggih mateni kaya wong kaya aku kage Kang kage to Kang ditisuduke nang wetengku Kang aku ora mangkel aku ora sengit aku ora nesu karo kowe malah aku matur nuwun gedene patiku diuntapke karo wong sing wis tau tetak gawe seneng karo wong sing wis tau tak gawe bungah atine ya kuwi Kakang Atri
ora iso Sukasrana. Pun Kakang ora iso yen to nyirnake marang si Adi. Lah ngandel ora. Apa? Kowe takon gegage nyutuk aku. Ora ndang tok sutuk-sutuk aku kang mengarep mati kok ndadak tok ngel-ngel kae. Sawangen kae Kang. Sawangen kae Kang. Apa mengowo to Kang? Kekae rak Prabu Sri Arjuna Sasrat. Kowe aja ngapusi aku, Ludi. Kowe aja ngapusi aku. Sukasrana. Sukasrana. Sukasrana atiku. Sukasrana atiku. Sukasrana kowe ngapusi karo aku. Kowe ngapusi karo aku. Sukasrana. Sukasrana adikku, Dik. Sukasrana. Kakang Atri, aku ora sengit karo kowe Kang, merga kowe mateni aku Kang. Kabeh mau tak lakoni merga aku tresna karo kowe Kang. Kowe aja sengit karo aku ya Kang. Sangka gedene tresnaku karo sedulurku tuwa nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kasenengane atimu Kang. Iya mung pomo-pomo dadi pomo ya Kang. Aku wegah munggah swarga nenek ora bareng karo kowe Kang. Pati Suwanda. Kepiye kabulwusanmu nggonmu tak dawuhi nyirnake marang buta bajang kang mapan ning Taman Sriwedari. Pati Suwanda, sinuwun Sri Arjuna. Kena ngopo? Sira tak timbali. Lah kok dadi tak sawang ponang waspada leweran Resi pasuryanmu. Kena ngopo? Atur ninga sinuwun. Iya. Bilih sak mangke ingkang mapan wonten saklebeting Taman Sriwedari ingkang paduka wastani buta bajang menika. Kepiye? Menika rayi kula pun Sukasrana sinuwun. Ya jagat pangestu Wayahu Bathara jagat. Pati Suwanda Kula wonten dawuh. ya wis ora dadi ngopo, trimak-trimakna lelakonmu. Mbok menawa pancen mesti ning kodrat manggono, jriyatane
Gusti wis gawe pepalih yen to kanugrahan sarta pacoban kuwi bakal sinandhang. Mbok menawa pancen iki pacobane Patih Suwanda nggonmu bakal tinampa apa kang dadi pasuwitan mono ngersaning Nalindra Maespati. Patih Suwanda